Alhamdulillahi faddala bani Adam bil ilmi wal iman. Asyhadu an la ilaha illallah alim wal mannan. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu hadi ila dinil Islam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil mizan. Amma ba'd, ya ibadallah, usikum wa iyaya bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para saudara kaum muslimin, jamaah Jumat rahimakumullah, kita monggo tansah mengucapkan puji syukur dhateng asatun Allah Subhanahu wa taala ingkang Allah sampun paring rahmat, nikmat iman, nikmat Islam, menapa nikmat kesehatan, sehingga kita saged makempal wonten ing dinten Jumat menika wonten ing masjid ingkang minulya. Shalawat menapa tin salam mugi tansah kaparingaken dhateng uswah kita, junjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, telah para keluarganipun, para sahabatipun, lan umatipun ingkang setya tuhu ngamalaken sunah-sunahipun. Para sedherek kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah, wonten ing dinten menika Jumat Pahing bertepatan kalian tanggal 3 Zulhijjah tahun 1426 Hijriah, utawi sekedhap malih tepatipun tanggal 6 Juni kalih selangkung, utawi tanggal 11 Zulhijjah menika kita umat Islam badhe ngawontenaken perayaan ageng ingkang kawastanan Idul Adha utawi Idul Kurban. Bila semoga kita tansah ningkataken takwa kanthi estu ningkataken dawuh dalas nepi awisanipun kanthi mantep krana sedaya amal kita ing samangkinipun menika badhe pun priksani dening Allah Subhanahu wa taala, badhe pun tingali dalasan pun etan amal kita awan menapa diri sae. Allah paring pangandika ing surat Al-Zalzalah ayatipun 7 lan 8. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Sing sapa wong ngamal utawa nindakake kebencian senajan mung sawiji sawi bakal kaweruhan, lan sing sapa wong nindakake lampu Allah senajan mung sawiji sawi
uga bakal kawan. Para sedherek ingkang minulya, pramila kita tumindak ing alam donya menika kanthi ngugemi pitetahipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi nindakaken dawuh dalasan cekahipun Allah. Para sedherek, bila wonten ing wulan Dzulhijjah menika mujudaken wulan hurum. Ing wulan menika ibadah haji dalasan kurban menika pun tindakaken umat Islam. Kiyatipun nindakaken iman Nabi kita Ibrahim alaihissalam dalasan putranipun Nabi Ismail alaihissalam dadosaken tuladha luhur. Nalika nampi dawuhipun Allah Subhanahu wa taala supados ngurbanaken kang putra, senajan dawuh menika dawuh ingkang awrat sanget, ananging kekalihipun saged nglampahi kanthi ikhlas sing penggalih. Allah ngendika wonten ing Quran surat As-Saffat, "Falamma aslama wa tallahul jabin." Mongko nalika sakarone wis pasrah ngadami dawuh lan Ibrahim wis nuruhake Ismail, miling Ismail iku mau abebantal pipi tengene. Saking lampah kekalihipun menika kita saged mendhepi wujan pilih inti ibadah kurban. Menika wujud ketaatan lan kepasrahan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allah ngendika ing surah Al-An'am ayatipun 100 kalih, aman kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allah ngendika ing surah Al-An'am ayatipun 100 kalih, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ulang Muhammad, satemene salatku, ibadahku, uripku lan patiku kabeh iku tak pasrahke marang Allah kang mangerani alam sekabehane. Para sedherek, pramila ibadah kurban kedah dipun lampahi kanthi ikhlas minangka wujud takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bektosipun nindakaken dawuh Allah ngendika ing Quran surat Al-Hajj, lan yanalallahu luhumha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Daginge lan gedhe kewan kurban iku mau ora tekan marang Allah, kang tekan ing iku yaiku takwanira marang Allah Subhanahu wa taala. Para sedherek kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah, kurban dadosaken kita ewo pilih rezeki menika asalipun saking Allah Subhanahu wa taala. Pramila kita pun didik nyingkiri sifat ego lan serakah lan meradinaken nugrohanipun Allah dhateng tiyang ingkang winantos kemampuanipun. Rasulullah ngendika, man wajada sa'atan fala yulqi fala yaqra fala yaqra bana musallana. Sing sapa wonge kang duweni kelonggaran rezeki nanging ora gelem nindakake kurban, aja nyedhaki papan salat kita. Hadis riwayat Ahmad lan Ibnu Majah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring petetah dhateng kita menawi ibadah kurban menika mboten namung tepi tata cara, ananging ugi kedah saged dadosaken kita pribadi ingkang empati, remen ngratinaken rezeki kita dhateng tiyang sanes utaminipun dhateng para fakir ingkang kekirangan. Allah ngendika ing Quran surat Al-Hajj ayatipun 36, fakulu minha wa at'imul qani'al wal mu'tad. Mongko
mangano sira saperangan daging kurban iku mau lan aweho pangan marang wong miskin kang jaga dirine ora gelem njaluk lan uga wong-wong sing padha ngadang njaluk arep njaluk daging kurban. Para sedherek kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Ganti mekaten ibadah kurban menika ugi minangka wujud kepedulian sosial lan gotong royong umat Islam. Rasulullah ngendika ahabbun nasi ilallahi anfa'uhum linnas. Manungsa kang paling ditresnani dening Allah yaiku mau kang paling migunani tumrape wong liyane. Hadis riwayat Tabarani. Wonten ing agama Islam ibadah menika mboten namung bab diri pribadi kita, ananging ugi kedah damel manfaat dhateng sesami ngagesan. Mila kurban menika wujud nyata amal sosial Islam ingkang minulya. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling pangandikan laisal mu'minul ladzi yang wajahu jahila ilal jambih. Dudu wong mukmin lamun dheweke iku mau wetenge wareg lan tangane kang ana ing sandinge iku nandang lan ana tanggane kang ana ing sandinge iku nandang kalwen utawa ora tau mangan. Hadis riwayat Bukhari. Ibu cara menika memataken kita supados tansah gesang ngresnani peduli dalasan remen berbagi dhateng ngasanes. Para sedherek kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Semoga kita sami nyukuri saha ngluhuraken syariat kurban menika kanthi raos mongkok dalasan patuh. Rasulullah ngendika inna a'dhamal ayyami 'indallahi yaumul nahr. Sak temene dina kang paling agung ing ngarsaning Allah yaiku mau dina penyembelihan utawa dina Idul Kurban utawa Idul Adha. Hadis riwayat Abu Dawud. Allah diparing pangandikan wonten Quran surat Al-Kautsar, "Fasholli li rabbika wanhar." Mongko tindakno salat kanggo mandemah marang pangeranira lan padha tindakno kurban. Para sedherek kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Janti pengetan ing samangkinipun kita azani wontenipun Idul Kurban kirang langkung seminggu malih saking dinten menika. Monggo para sedherek kita ingkang nindakaken kurban kanthi pun nyati kanthi ikhlas lillahi taala derek dawuhipun Allah takwa ingkang dados tujuanipun. Mugi Allah paring hidayah dhateng kita sedaya supados tansah istiqomah ing merginipun lan nampi sedaya amalan kita. Lan mugi Allah Subhanahu wa taala paring berkah lan rahmat dhateng kita sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.